satu dua lagunya, ada sebuah janji sudah diaturkan di sini. Alhamdulillah, terima kasih, matur sepanuhun kepada kasih buat Jeng Sela Semara, dua lagunya sudah dihadirkan bareng Nathan Production spesial untuk menemani segenap para tamu undangan, tamu kehormatan yang hadir pada kesempatan sore hari ini. Wirujeng rawuh Kang Wakil, ngono lho. Oh iya toh, sing ditakoni kuwi ya. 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 Masih? Bilang. Ya. Kangen nabe nganu petikane Mas Ir. Ye. Moga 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 katran pinara lan pandhang kang sampun sumadhi. Terima kasih Mas Susilo. Dan juga kami mengucapkan terima kasih matur sepanuhun yang biada terkira baik beliau Bapak Ugus Kesenggarungnya atas kebijakan rezeki yang diberikan kepada kami, semoga bermanfaat dan juga berkah barokah untuk kita semua yang menerima. Bapak Ibu Ono ya Rapopo dari teman-teman masih setia untuk menunggu dan juga menanti. Oke, dari Kiwis komplit di bahasa selesai Jogja tamu Mbak Lia, nyanyi gini orang. Loh Mbak Lita, badan saya itu tenang nih. Orang-orang kangen kok ambil konso-konso ini, orang kangen kok biye. Eh, iso-iso ngomong biasa nyanyi kok. Yuk Mbak Lia, duet, bang loro. Duet, Mbak Lia sama Mbak Lita. Enggak bisa seneng Mas Anto dalam, Mas Anto dalam keluarga ini. Tersisi, oke. Mbak Lia, namun Mbak Lia, nang gini kabe. Lia, niki Mbak Lia, niki D, niki Mbak Lia, tersisi. Minta lagu tersisi. Niki bareng-bareng gawe seneng keluarga besar Mas Ateng. Yo muni lali wong karo bojone ngene iki muni lali.
Mungkin lanjut lagi Mbak Rita. Saya itu aman ya, aman ya. Diaman ya teman-teman. Sukarela, sukarela, mengusahakan pina. Sukarela, sukarela, mengusahakan pina. Sudah. Oh, nah, kita mau dari sini sukarela, sukarela, mengusahakan pina. Sudah. Oh, nah, kita mau dari sini sukarela, sukarela, mengusahakan pina. Sudah. Oh, nah, kita mau dari sini sukarela, sukarela, mengusahakan pina.
Ana iki model sing sukarela-sukarela. Mengso kira pina. Kang ngaturake sukses kanggo dengan keselamatan atau satu. Muga-muga kita untuk keselamatan di sini dalam panjenengan suang-suang. Terima kasih. Dan juga kami mengucapkan matur sembahun. Pak Kadi, siap. Meja ya Pak. Tenang, ya, wae. Sampai Nepal lagi. Semoga-moga berkah barokah. Oke. Ini kira-kira dhewe-dhewe iki monggo kontene ora Mbak Desi. Oh ya, harus. Lah yo kudu to. Ya kudu. Iki sing pernah nyanyi yo Gahato, yo pernah bergaji. Eh, ambil duwe sama Umi. Oh, terus sak wakil yo karo sang istri karo keluarga. Lah padha duwe. Lah mungkin biasanya ra kerja duwe pertemuan. Umi nyanyi dhewe. Ini nanti jadi tuan rumah Mbak Salsa ya nanti. Lah iya mau kudu nyanyi ini kan lebar ngeprank aku. Ini ngeprank mau nyarap nyanyi ya sebulan itu rasi go. Ayo mau ketujuh ini mau ketujuh ini. Oke. Harap nyanyi kok ngendani ngunjuk. Ayo mau kudu ramung-ramung deh. Yo. Ku selalu berharap.
dihadirkan. Wonten requeste saking Didi. Requeste Didi iki dhuwur iki. Oh iya. Lah iya. Wis ora Didi kowe. Sopo ya wis ora ya saiki ya. Ora. Statusnya jauh apa? Kone ibu ya dulu. Dulu. Iya. Apa ya? Ya. Tante. Tante. Tante ya dulu. Dulu. Ya wis toko. Iya ini mungkin dari Mbak Ina yang ada ringkas lagi. Mungkin. Eh? Oh, keri-keri. Kone rampung kayak mas lirik gue. Oke. Ini Mbak Salsa berikut. Mbak Salsa? Oh mangkin, ah, oh ini wis bubar, oh, jam siji bengi. Yeah. Ini mungkin Mas Wage mau nyanyi sama istrinya. Kita okay. Lah gelem kan mau nyanyi, Mbak, apa nyanyi Mbak? Aku sing ngatur lah gelem. Mbak Nita, ini karena disuruh Mbak Nani. Mbak Nita disuruh nyanyi. Mulak kerso, kusera gelem. Apa tuh kok omong-omong nih gini? Yang nanya tuh omong-omong. Kang Wakil, pripun Kang Wakil? Kang Wakil. Ya. Mas Wakil loh, kok Mas Wakil? Nih, sebelum apa? Nanti Mas Wakil dulu. Lah, alasan ini linting-linting mau meneng. Bah, jenengan bah. Alah. Apa duet karo Umi? Terus Mbak Nani duet karo Pak Eko. Hei, kira ya cocok. Itu kok pasangan Dewi Dewi. Nah, iso. Rasa kangelan golek pasangan wis kanggo Dewi Dewi. Lah iki tukang kendang dhewe iso duet to. Iya. Ya wis kanggo pasangan Dewi Dewi lah aku. Sampean piye? Ora duwe. Lah iki sampeyan karo tukang bass duet kok. Eh, ndurke. Ora piye. Anyar, tegang kedangnya anyar nih. Tegang kedangnya anyar. Ya, ini apa lagi mas? Bagaimana teman-teman jadikan waktu? Buatnya Jo, kenapa takut mau gaming? Lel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 
api. Oh, kok kira iso rekon api. Kawin kontrak sing apik, Pak. Kawin kontrak. Lanjut. Kawin kontrak. Yo yo. Lho yo. Tak ngono iki ngopo? Yo. Kaya sing api apa enggak? Jan lu sampean iki ora ngerti judul. Sembarang sih. Ya aku manut. Jan iki arek nostalgia. Iki ngene kae. Nuruti panyimpunane kae lho. Mau ge wis protes, lu wingi gala-galane ngasek lali. Alah-alah. Nyanyi dhewe Mbak Dian karo Mas Mbak. Yo. Heeh. Yo. Ya sekali ini dihadirkan spesial lagu Mbak Sopo Bim Mbak Imel. Mbak Imel. Oh. Lagu ini gala-gala ya. Iya, iya. Lagu kebangsaan ini. Gala-gala Peku Raiso. Oh. Oh Peku Raiso. Aku senare pedo cici. Berarti ya aku sih berarti ya. Terus ganti ya. Terus ganti ya. Ya kawin kontra sih. Ya. Ya sekali kontra arah apa gala-gala ya siang. Oh, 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 oh
Ndara sampeyan. Lah ya ya iya. Wong dadi wong ki rasa sok ngono kuwi. Monggo nek sing ngene iki dadi kerja kuwi. Sapa nek sebutke jenenge ngono lho maksudnya. Iya. Ayo iki ya ngene iki ana sing rada ketar ketir. Tapi ya luwih ae sebut ya. Kamu tuh salep. Sampeyan ngerti. Lah iya. Tunggulah. Terus mau aku tuh kok gini gini zona sing bawa rapat nyaman dan iya klisa-klisi yo kadang ngarep linggih ngono wis ra nyaman lunga wis ra melu ya wis ra apa-apa resiko sebagai pengalaman hidup ya wis ngono sing pelajaran heeh sing wis yo wis sing jeblok yo dari kita monggo makasih lho diisi wae terima kasih monggo di alhamdulillah. Nah, wele kurang cepit sama. Jadi memang Pratondo kagem putra penakut sekalian. Mbak Imel dan juga Mas Dani. Jadi memang Tondo-Tondo sesuk rezekine kaya banyu udan kang tumuru. Kene udan terus wektu iki ya. Ora perlu okeh, sithik-sithik anger terus barokah wis dadi adem ayem tentrem urip. Kurang satu. Semoga-moga Mbak Imel dan juga Mas Dani bisa gayuh keluarga yang sakinah mawadah warohmah di kantor ridho saking Allah Subhanahu wa taala uripe tentrem ayem lan barokah. Kamu berarti langsung pulang wae to? Pulang Idul. Suwun nggih. Jadi Mbak Imel aja lali. Jadi senajan kaya ngopo bapak jenengan ya biyen kancane aku ya tetep iki jalu pedonga khususe ibune mamake jenengan iku aja lali ning jalu pedonga sing paling utama sak sampunipun akad nikah Mbak Imel aja lali aja kelalen yang paling pertama yang harus dipatuhi jenengan adalah selain Allah Subhanahu wa taala wis pindah jadi nonton garwane panjenengan. Ya, ini tanto ini bapak Isatan itu jadi nomor telu Mbak Imel gitu. Sing wajib dijatuhi jenengan selain Allah Subhanahu wa taala wis nonggon astane garwane panjenengan Mas Dani. Ini nomor 1, nomor 2 keluargane Mas Dani, nomor 3 nembe bapak ibune panjenengan. Ya, urip sing pengin tentrem kuwi kudu manut ambek tuntunane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Aja manut karo karepe dhewe sing urip tetep barokah. Nah, aku gak tadi ceramah. Ini. Oke, makin-makin nenggo nganu mawon makin. Ya berarti kan isi mawarnya wae lho. Mas Ateng, Mas Ato, iki asale jam pinten? Oh, jam 5. Apa nek ana acara ngene iki njuk prei? Yo tak tanjeki sisan to. Aku ki ora penak. Duh, aku tak sisan dene duwe aku ben ora lali ben ora ditagih karo Mbak Imel. Iki dikane yo gala-gala yo. Mas Nasi kuwi. Yo wae gala-gala. Mosok level 20 iki aku kok marai gala-gala.
yang lagu gala-gala lali lho kalau dikaget. Masuk sama ngarep mung siji pas kasihin. Aku dadi aku kelingan. Ya iki lho piye iki eta mriki. Warep lho sing. Ora gendang. Apa wis gowo iki dhewe? Yang berarti kamu langsung pulangin dulu toh. Ora sok mancing-mancing gah. Lagu kebangsaan sih ya.
bagi men sabun ge. Wis tawuran-tawuran. Di impen wis nyanyike wis lega to. Mas Mas iki. Jam sesuk pas ngene wis lagu gara-gara bapakmu lek ngundang meneh repot. Oh ya pasti wangi. Yo, oh, pasti itu wangi jauh. Oke, matur sembahan. Yuk, kita istirahat dulu dulu. Santai wae. Iki tamu iki gedhewe arep dor iki tapi udan. Tenang wae. Aku ngerti iki sing data-data sing arep dor ini. Nggih, nggih Bu, nggih monggo, Mas. Iya, iya. Pak, lek kok dikoplo rada nemen kancaku arep salto. Oke, Mas Dianco. Dias Dianco. Kampret. Kok sik, Guys? Iki spill krunya, Mbak. Sik. Iya. Iki Pak Paijo, Mbak Delsi. Pak Pego, masih iya, aku sebelah aku sepengan wis maca. Lho, iki lho, lakone. Lha iki lho. Apa? Iki lho kan mau kumur iki lho, yang mesake yang. Oh, jan lah. Mesake lho. Rano sing cocok. Wah. Iya, kan ketocokanmu kan di Kranggen. Ya Bapak Ijo, iya. Ya. Guru-guru Pak Ijo kok iki? Bener pisan. Ya ngene. Mbok njak kongkene apa ora nesa. Yuk, sapa sing Rano sing cocok. Iki lho, iki cocok ora, iki cocok ora. Aduh. Ini cocok ora. Mas Kimpul, Mas Kimpul kuwi. Anu, tah biyen ta pene Mbak. Mane pengen ta Mbak Lia? Yo iya Mbak, Mbak Ning Tias. Piano lovers. Iya betul ini ya. Mbak, kancaku ngapalke lagu gala-gala sampai ngenteke sawah telung waduk. Nah haula. Edan. Mas, Mas koncoku, koncoku mau gak ngerti lagu gala-gala? Gala-gala gibah lho. Ya meng gibahke kisahe kancane kancaku. Kancane kancaku. Yang Pak Eko saiki gering musake. Kamu meh ora-ora. Eh nonoi mlebu. Mbak, carane nyanyi ben entek sawai piye ya, Mbak? Tah, sampean teko ning nggon. Teko ning nggon Bandungan, po ngendi ngono ki nyanyi gala-gala terus. Ngono kuwi engko lak entek sawae. Pengaruh tak gawake banyu. Mbak, bojone kancaku meteng ngidam ngejak dal omah. Cik. Apa-apa dibagi loro. Dipetral-petral. Mantanku ya Li Apri ya. Ya masa to. Penipu halus, Mbak. Apanya? Orang Batak ya. Aku Batak Jawa. Ya kamu main on your shanty well sama dari Rizwanda Bandung. Halo Rizwanda Bandung. Koyo rasta Mbak. Siapa ya? Cik. Aku terpilih sing lasing sing soleha. Amin. Iki Mbak e sing etan etan lalongkai. Maksudnya aku sama masuk ke halo masuk ke gitu. Orang repoti.
Mbak Sigar, oke, okay, ditunggu ya. Wow, panas. Nyantang. Mantap nih. Tap toler sampai 50 ada karunia, guys. Betul. Aduh, aduh. Mas Yamson, kita mau disemprot terus. Mbak, sawahmu dilepi entuk ora enek sing nggarap iki. Digapura, sawahku wis tak dol kabeh. Sawahe kena proyek tol. Apa tuh tukang son mau kok jak. Kok disemprot paiko ketemu mulu. Gara-gara no flore. Udan sak dilalah. Meeting asmoro. Oke. Okay. Apa tuh? Cek mau kok ganti terus. Son, sonnya nek sambatan ngene iki jare Mas Yamson. Sawahe diskon tol, payu paling flore. Flore payu. Ini ramah semua sama anaknya tahu gak sih? Seramai lu realita mbak masih mbak Desi payung hitam siap. Ayo paus dulu orang nanti kang bojes sih sama gue bojes. Yo. Nah arep ngundang biar cak biar kontak kayak enek bio alisnya tebel. Iya kita tebel nih orang tebel mengko luntur. Oh lah. Nek nek rata belum modern itu tuyul. Ayo mau coba nih komen kayak Elipros ya lo. Tinggalkan terus Nan. Oke, ditunggu. Salam karo. Omongo tukang son, Mbak. Salam satu hobi. Oke. Assalamualaikum. Salam sing jarbang. Berarti area keranggan iki tepan. Iki ning kali anggrek, guys. Nepal. Ning Nepal. Salam dari Jakarta. Halo Jakarta. Madiun monitor. Halo Madiun. Tuku pecel ning Madiun. Iki enake patine ora paus gelem ora, Mbak. Ah, cilik patine cilik. Pingin ndak rane kaloran. Enggak iki, ora ning kaloran doan. Lampung monitor halo, Lampung. Kene udan deres tenan, guys. Bromo, halo Bromo. Maksi orang. Iki gek leren. Lagi leren iki, guys. Nanti habis asar kita on lagi ya. Halo bantu. Ayo muten nana mosho. Suara nonton live bocah iki sayu jebolo. Aja nos ayu ket kawan bayi. Tap layarnya guys. 50k ada korun guys. 100. Karena tap ya toko bantingi layarnya guys. Bukulu hadir, halo Bukulu. Kamu ini kerang gak dengan dia? Dok, itu video. Bucai ke video, boleh nganggu. Neng Sampurna, oh iya. Yuk ceritanya emang bakso. Kapal kerok, kapal rally. Cakep. Asik ngopi. Iki teh. Si. Kelo, bocahnya cak cek. Di dalam, Mbak. Dalam sana. Si. Enggak katanya. Kol ada guys, ini lo nak sepil, perangkatnya terang mbak. Masa? Lo, ya aku naik sekarang burirah kata gede yo. Iyo, panjang nih yo aku emang kenal dari tengen. Tali ya kenal Fauzana, mengerti guys. Kini hadir mbak halo. Tapi aku lari kalau nak. Cik.
Cik. Cik. Sepil bojone, Mbak. Aku iki bojoku ning pojok dhuwur kuwi, iki. Laler. Ikan hiu dimakan pada. I love you, Mbak. Masa. Assalamualaikum cantik, waalaikumsalam. Melihat wajahmu anggun manis, masa ta? Anak gunung. Oh anak gunung nih guys. Anggun anak gunung. Cik. Ah. Wong Jawa raroh lagu penipu alus. Orang ngerti aku apa lagu apa kui? Raono nek penipu ya penipu raono sing alus. Nah tenan, Mbok Desi. Sapa iki? Oh, Rizki. Foto Rizki foto. Punya ada cewek ya? Mbok De lah. Ketemu tukang son cak. Kowe apa kurang sajane, Mbak? Iya, iki sajane kurang. Gabut. Pengen ki apa satu grup? Enggak. Kuning dibaca. Kuning kuwi disepil to. Lah iki wis tak sepil iki. Wah, kuning. Nah. Citan dan air mata ndok sudah dari tadi dua kali. Jam-jam mbak weh. Kembang suket megare sore, sirah kumet mikirna kowe. Ah! Coba. Cik. Batman. Kamu mana tuh yang? Ikan hiu dimakan Medi, I love you nya enggak jadi, paling enggak jadi. Jiwet nembok dhewe kuwi. Mbok jiwet dhewe ta, Mbak? Napa ta? Rizki. Kok jan senengane. Kepen hati aja lali ya. Oke, ditunggu ya. Karo nunggu nganu, apa paus? Lah ning ndi nek wis oleh paus ya lho. Apa wis tau aku? Oh, ayo. Guys, korun, woi, satu sih. Wih, spender kita Mas Putu Eka Wardana, guys. Ayo, guys, di tap. Korun ki, tadi kayak hadiah ngene lho. Harta karun. Oh, harta karun. Bagecil. Janganlah ora cah live ora ngerti. Apa? Kuning sepil, Mbak. Ayo iki wis sepil kalau kuning. Sepal sepil. Wawan Kendang. Halo, Mas Wawan Kendang. Kali yang kere iki ndak Magelang ya, betul. Oh, Magelang bagian dhuwur. Manis sih, Mbak. Makasih. Jelali tembang tresna. Oke, ditunggu. Magelang lantai 3. Magelang lantai 3. Cing. Seburi kulino nandur. Mosok. Lia kerungu pentasmu tanggoku strok langsung. Ini korun ramu dengel. Eh? Jalan kurang. Oh, jalan kurang aja. Pancen ora arti. Oh, lantai IPE. Ayo pinter pancen piye? Magelang lantai 17. Jalani dewa terusna. Oke, ditunggu ya. Yo guys, korunya guys, woi. Yo sambil ditetapnya guys, tetap teh guys. Minta lagu Junjunan. Stopati ya. Untuk iki pening pengging. Mau ngeloro to penyanyine? Pian tak kenal MC Iksan Divasol, ngerti kliwon to. Kuning rondo pora. Ora lah. Jangan kok nek gak gorek rondo wae. Sigar dah sih. Wae aja sih to dah sih mesake lo. Mbak akeh dempule, aku ora didempul mengko kaya babu. Kaya babysitter. Halo kak, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam saka Pacitan, Mbak. Halo Pacitan. Mbak Yanti, aku wis iso live. Tapi ra panjenengan opo? Mbok kaya njuk arep ngono-ngono iki kaya rumus. Sing kuning pucet rong madangan kuwi. Hoe ngewe. Salam dari Jepara. Sing kuning salam saka Padang. Halo Padang, kembali assalamualaikum. Anakku piro Mbak? 2. Tak susul ning Jawa. Mana ya kemana? Gimana? Parkir pinggir jalan. Alah. Kancan ono sinyal. Pinggir jalan ngarepe aku. Oke.
Siapa tuh Mbak Ris? Mbak Rizka. Ponorogo hadir ya, Lia. Halo Ponorogo. Karawang hadir. Yang kerangan si hutan perang. Aja diterjang lho. Ngombe kopi ranggo kula rasane lagi nek ro nyawang banyak. Eh, piye to? Tapi kan hadir lho. Aku kok pagar alam, Mbak. Apaan tuh? Derek kan ngomongnya. Lokasi kali angkrek. Sudah tak akan ngomong ke situ. Tunggu sebentar. Lokasi ini kali ya. Gula pasir, gula merah. Cakep. Terus. Cia-cia apa aku ini? Nababak. Mbak, salam. Salam, gue baju hitam. Eh? Di, sebentar Mbak. Nganu. Apa sih? Tamu-tamu. Mantu. Zen, ayo-ayo kabeh. Yolah, wedok. Iki guys, ikut mau guys. Ini kuning buri. Oh, iki to. Oh, Mas Yamson iki to. Oh ya, oke. Okay. Artis tapi enggak, aku bukan artis. Orang kene gunung kene. Oh, pancen ono tak kirain notifikasi apa? Apa to? Ada dulu dulu. Karena kamu kemarin ya ono nganune no tak apa aku yo ora modal sing iki lho kok yo arek aku lekas iki ora modal 2 tak kasih ini 2 Dua. Mbak apa rata peso terus setiap hari? Harusnya takutnya karo Mbak Iki setiap hari so terus. Luwe kesel nek ning kandangan. Luwe kesel nek nggo nang omah ra ndedit. Betul. Ning kesel ndedit. Kerja. Pasukan anti prei. Wuh, tepuk tangan dulu guys. Betul, iya betul. Gula pasir, gula merah, ada naksir, jangan marah ya. Ojo naksir, aku di bojo guys. Pukulannya ada naksir. Yo nyanyi, tak ada lagi. Gak asar. Lagi asar. Yo rasa sepul, kok dicek kan wae. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Sing gue nih untungnya orang godongnya mau, satu orang yo. Ora yo. Godong apa, godong belarak po. Iki nganu gedek nyetira. Mbak, aku adine Mas Haif lho. Oh iya, Lintang Asmoro. Oh, halo Mas. Anjur nopo nek Haif. Kepala sing ngerti. Ya iki kon marai gak penak sanu ta bone ya piye. Santeni efek piye, Mbak? Mbak, mbok atimu diusake meng gawe aku tok. Aku wis ana sing duwe, guys. Tinggal yang rek daerah antiku. Penggeng. Kalau yang rek bagian apa? Pojok. Mbak, pasang bel berapa juta? Ya, tuku motor second. Tuku mobil. Di sini tukang kipot gawat, mbak dicakar gawat. Tapi ya tawa-tawa. Faris Clothing. 6 juta. Tak cedak kali abu ya? Ya lumayan. Yo, sak jam. Rasa tuh guys. Iku kok mangan wae koncone dek, yo enggak apa-apa lapar kok. Itu gigi. Iya, ben ora ono maling. Heeh. Sok mlayu-mlayu ya untukku. Request lagu Sugeng Danga. Oke, nanti tak kasih cerita Mustaqim.
Betul. Aku kok dilihatnya gak gawe nyanyi kakakku HF. Wah, wah, nyeleding. Baju kuning siapa jenenge? Martini. Meni, sepil. Made gemoy, sapa? Rene Mbak Sawe, Mang. Bari kucu datangi ya, Mbak. Oke, Mbak, saya mau samplingnya gimana? Boleh DM aja ya. Sri, Sri. Pri. Kiu, kiu. Terima kasih ya. Vokalisnya berapa? Dua. Dalam enggak dalam? Ceritanya kisah nabi-nabi. Oke, jadi pengen magelang nih. Yang selalu banyak hiburan. Mulai coba mas. Jadi aku kiri telok wong main kipo tapi belajar iso. Semangat terus mas, semangat terus. Abang kebumen via Saudi Arabia. Hai deh kebumen. Oke. Jadi tambah hoh uten. Oke. Oke. Barisa gue payung ora ya. Gak mau ngomong. Bagi pengkalin, usiran lagi. Ora. Cinti. Ya orang semula, aku ingin asman mbak. Oke, ditunggu ya. Halo. Kak Nol, biar mas Natali. Aku sama Amma, aku sama Amma. Oke. Kamu mau kusik. Hah? Apa? Oke. Oke, mau ke lo, masih kur. Iku acara mantan tuh mbak? Yoi, betul. Lintang Asmara, oke. Mangen dikim mbak, di kali angkrek. Elzio lihat mama. Ya udah, terima kasih. Tanggapan terus, alhamdulillah. Main itu mbak, di kali angkrek. Janganlah deris. Sore Kak Hana, sore juga. Sore sama sore. Oh, ora dinggo. Boyo copot sandal iki. Oh. Pakai genteng kumbak. Ichel, welcome. Sepil penyanyinya, ya kan mau gigi kita penyanyi nih. Hujan di kali angkrik. Dengan uta boili, ta boili. Tunggu, Cun, Mbak Desi Pril. Halo. Oh. Halo, Beb. Halo, Beb. Gak tau korang, Beb. Pon wudhu, Derek. Pon wudhu. Gini kan? Makasih. Eh guys, bentar ya guys, aku off dulu ya. Nanti aku sambung lagi. Mbak Desi nyanyi Mbak Desi. Iki sapa ta ya? Ical iki. Mas sampean ki wong ngendi ta kok ngerti Mbak Desi, ngerti aku barang iki Jawa Tengah Balikpapan. Kan ngerti aku ya. Iki gek nganu guys, gek leren. Oh, di Pak nganti keringet. Karang kuni. Hah? Nganti keringet dingin. Parkirnya di mana buat tak keringet dingin? Sebelah, apa lihat tak? Bayarnya omongnya rodo lagi ya. Rodo teratak. Kan parkir kan oke.
Yaudah ya teman-teman, nanti dulu ya. Aku off dulu. Sampai jumpa nanti lagi di season kedua. Dadah, assalamualaikum.